Ya, gelem ya. No, aja ta. Wow, ketoprak no. Ya wis waton metu iki saking wedine ya. Lah nek ora metu piye? Ra iso metu ya ora usah dadi bojoku. Nek kowe kuat ping pira? Jalukmu ping pira? Ya minimal 5 kali. Siap yo. Aja ta. Kowe iki waton ngomong. Kono. Kowe mau takon tak wangsuli isomu ping pira? Aku ping pira-pira iso. Iki nek tangan Ngger karo kowe, ya? aku tiba tenan iki. To gento. Duh wong ayu leganono rong to mami. Iki lho gelem ngalih ya niki. Padha wae lek kena-kena. Solikin. Panggil tak. Aku kowe ati kabeh. Mbak Tatin. Woi, wis rampung. Malah kena tenan ya sing iki. Aku ra siap. Nya 300 ning aku arep takon. Kah aku sa. Kowe delokan keringetku lho sa. Ha iya aku arep Sak takon. jagung-jagung. Sapi kae munine apa? Munine gelem. Kene. Ora sapi kok muni gelem ra ono. Ya sapiku gelem kok. Sapi muni gelem. Gelem ngono. Ora sapi kok muni gelem. Lah muni piye? Mo. Ya kene nek mah. Wayah wengi udan krimis ra wis suwe banyu kang tumetes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani kok ninggalake aku suwung ning uripku yen ana sliramu sumilire angin tansah tutup kamu rasa gambaran aku lewat tembang tangan muga bisa dadi tombol kali iki tak yo rino terima kasih untuk Ibu Hamidah yang sudah meminta lagu Tembang Kangen. Halo Mbak Tatin. Halo, selamat malam. Aduh, suaranya wis bindeng-bindeng. Ketara bar bladekan. Ora, mergone lagi rodok flu. Oh, rada flu. Ada pilek rodok melek. Waduh lah. Berarti iki kurang jamune. Ya, jamune apa? Jamune turu. Iya, bener. Kurang turu jenenge. Tadi ya. bindeng kaya ngono kuwi. Selamat malam. Selamat malam. Ya. Sing mantep ngono lho. Oke. Iki mau bintang tamu ning ndi? Padha karo Agnes. Iya. Ning Ngablak. Nang Ngablak. Ning Ngablak oke wis dadi bintange Pakis. Ngablak Kopeng sekitarnya. Sudah mendapat julukan. Apa? Agnes. Apa Agnes? Sinden Ngablak.
Sinden ngablak. Iya, Kudu sinden ngapak ya, ngablak. ngablak. Oh, Iya. sesuk ben payu rono. Yo Iya. Mbak Tatin, Ada pemundutan apa? fragmen. Ramen. Oh. Bersama siapa? Bersama Solikin neng iki Milio. Kok milih ya? Milio, arep Lah? Solikin apa arep Kang Parjo apa arep Mas Keswan no. Semua ada di Budalang. Waduh. Saiki Aku saiki- aku. Lah iya, sing nangis suara blencong dirimu. Biasanya kamu berani sama aku kamu sia-sia. Lah aku karo sama-sama gelem, Sokin ya gelem, Keswan ya gelem, Parjo gelem, Santoso gelem. Oh, lah ngono. Penting anggere cocok ya. Oke lah, Ya, Solikin ya berarti ya. terserah. Terserah. Kamu nggak jijik kan? Aku sebenarnya jijik. Tapi Ya karena itu pamundutan ya. adalah profesimu. Jadi kamu nggak boleh jijik. Oke. Nah, ya Mas Solikin mau tampil ke muka di Serapek Hijau. Sajake suaranya kelemek. Sudah kelek ya. Oh, cek. Ranya kelemikmu. Lah, Maksud lo kami ke dewe-dewe ngono kok nanya kelmikmu. Yo, Iki- makasih yo. Allah. Aku mau ya tak anteni iki ya. Walah. Gek men sah ngono lho, ning kene iki mikir ya, engko piye ya ngono. Oh. Rapopo dijajal. Iki lucu ra lucu pokok men kanca-kanca guyu. ya iki ning Ayo gek dong Mas guyu Janu yo. nanti. Mas Janu nanti di mana? Ayo guyu 50. Guyu banter dhewe 50 iki akeh kok. Yo, Nek guyu tombok. Ayo aku nek banter doyak. dhewe langsung kok tak kesi ning kene iki yo. Tak delok engko sing guyu banter dhewe langsung kes. Rung situ. Urung. Silap Mas bae. Kuswa langsung wah. Dong apa-apa. Yo iki dadi sing sijine gento, sing sijine cempluk. Nah, gento iki Ya. dadi sapa to? Gento iki sapa? Kendo iki sing ngoyak-oyak cempluk. Oh, sing ngoyak cempluk. Cempluk gelem ra? Wegah. Wegah. No. Lah penakno kowe karek. Yes, ngono kuwi penjalukane kuwi kok. Sidora iki. Sida. Ya. Iki engko sing gandrunge nganggo entet iso ora ya? Apa gandrungan? Gandrungan. Wis sangurung. Oh, kuwi. Wis sangune oke. Wis tenan. Wis tenan. Ya oke yo Wis mulai tak yo. percaya to, ora remuk. Yo turuk. Direptri. Bayu cempluk. Suarane cilik ngono ki ya. Piye? Sing gedhe, suarane iki sing gedhe. Oh, pengen sing gede. Heeh. Ya ora ning kene. Aku pengine sing gedhe. Oh, ngono to. Hmm, Dadi gentok iki gede. gedhe. Seneng sing gede kowe. Seneng? Oke. Mbak Yu cempluk. Apa gento? Kowe kuwi arep ning ndi? Aku ki arep mulih. Aku baru saka pasar mau dikongkon karo Simbok kon tuku tempe. Saka pasar? Heeh. Tuku tempe. Heeh. Apa kowe ra duwe? Lah wong tuku tempe berarti ra duwe. Oh, ngono. Aku duwe ning ora tak dol. Oh, ngono. Dadi kok kayak aku. Sing jenenge nang pasar ki rak ya werna-werna, ana tempe, ana tahu, ana kangkung, ana bayem. Lah kuwi aku dikon Simbok kon tuku kuwi. Oh. Ora kok malah ngandake tempeku. Lah ya tak kira nek ora dol tok kayak aku ra beneran to, Mbak Yu. Lho nang ngono aku pancen ana khas jenenge tempe bengok. Ngono. Kuwi warnane ireng. Ana cenile ra? Kok ana cenile? Kanil, kok cenil? Kanil. Oh, kanil to kuwi. Kanil Lah ya kok. karang wong lanang rak ya ora weruh to nggon kaya ngono kuwi, Mbak Yu. Ya sesuk tak dudui. Orang tahu. Mbok kanil. saiki. Sesuk. Wah, jan pengenku ki saiki, Mbak. Ora Yu. lho. Jane kowe ngopo kok nang dalan kene ngopo kok ora nang omah wae kono turu-turu apa ngopo? Lah ya biasane aku rak ya ming cerak Mbak Yu to. Lah iki mau rak aku goleki Mbak Yu kok ora ono lah tak pethukke ning kene kuwi bul saka pasar to. Heeh. Jane kowe iki ngerti ora to? Ngapa? Aku kira wis suwe to.
Wis wiling apa? Sik jo menengo. Ora sah mengganggu suara yang ada di sini. Ngono ya. Lah apa Pak Marjo kok nek guyu marake guyu Mas. Fokus. Fokus. Oh. Nek cerak ngene iki ora fokus e. Tak rada Lah piye? ngedok. Rada cedak meneh. Ora Dicedake wani. meneh. Gus iki, lek cedak Gus iki. Ora sida. Oh, mundur. Sido wis tekan kene. Ngene lho, Mbak Yu. Piye? Jane rak aku nemoni kowe kuwi rak aku wis mendem rasa sing suwe. Kowe mendem? Mendem apa mendem? Mendem. Mendem. Dadi ki ning perasaanku kuwi wis suwe urung iso tak ungkapke ning kowe ngono lho Mbak Yu. Maksudnya piye ta? Kowe seneng karo wong wedok. Kowe seneng karo wong wedok ngono apa piye? Iya seneng karo wong wedok. Terus wong wedok kuwi sapa? Ya Mbak Yu cempluk iki. Lah kepiye? Kok aku lho? Lah ya ora apa-apa to. Toh iki mbok ngilingi aku ki sapamu? Lah ya Mbak Yuku. Lagi ini kok mbok senengi? Ning nek anake Pak Dir rak isih rada adoh ora apa-apa to. Ora Mbak Yu Ya ora apa-apa jenenge alur nek wong Jawa kuwi nek iso ya Lah, nek aja wong ngepek sen- sedulure dhewe. Wong jenenge wong seneng ki rak bebas to. Ngapa to kok andang nyekel-nyekel ki? Ming sithik kok. Aja ya sithik akae aja. Kok sik to aja apa jenenge? Aja kesusu demak-demak to. Aku ki anggere Mbak Yu ki rak sok kae to. Aku sok njibukke banyu to nek arep masak utawa arep adus. Kuwi jane aku rak ning mburi ki rak ya rada nginceng ngono lho. Berarti ki wingi kanok rusak-resek nang kamar mandi ki. Ya aku kuwi. Ya Allah, ya Nyoke Tuhanku. 200. Mula gandeng kaya ngono kuwi rak terus aku timbul rasa tresno marang Berarti kowe. kowe weruh ndekku. Ya weruh sithik. Ya ladeni aku ya. Kok sik berarti aku ya ora iso. Dilit wae. Kok sik. Ya Janu 100. Wah iki ditenteng nggo aku ndi? Tok bagek-bagek. Sedilit wae ya. Tenangno pikirmu. Kok sik to? Kok sik to? Ayune tumpuk undung. Meng arep diambunge kok angel to yo wis yo. Kok aku ki ora seneng karo kok diambung-diambung. Lah ya wong karang suwe-suwe ya aku kowe bregetke. Kok iki mbok kok sikik to? Aku ki urung ngomong apa sing tak rasake karo kowe. Kowe ki aja mek-mekan sik to. Kok sik Ayo. meneng sik anteng nang kono. Kentho, aku ngos-ngosan tenan iki lho. Iki ning kene iki ming wong loro lho. Hah? Wong sibuk ya lunga, bapak ya lunga. Nah. Iki engko nek kancingan lawang rak apik to, Pak dhewe. Ngono? Ya, Mbak Yu. Kok sik to? Aku ki ora tresno karo kowe, nek wong bebojoan ki kudu tresno karo tresno. Kuwi rak wong bebojoan wong sing penting ki aku ki kowe ngladeni aku ngono lho. Ya kok sikik. Rasa nganggo bebojoan kan ora apa-apa. Loh, kuwi Sing malah penting kelakon ngono lho. Aja ngono kuwi to. Ora cuwok guyu. Dasar ayu. Ojo baleni. Lengkung. Dilaraske soal iki. Oh. Sik to. Aku ki ora seneng karo kowe lho. Apa meneh arep dadeki bojoe Ning kowe aku ora gelem kok. seneng. Kowe iki meneng. Duh, kepak itu iki Jan. Diambu, Mbak. Kene tak ambu. Asyik ta. Wong kon ngambu ora gelem, kono aku sing gelem kok. Ya, gelem ya. No, aja to. Wo ketoprak no. Ya wis waton metu iki saking wedine ya. Lah nek ora metu piye? Ra iso metu ya ora usah dadi bojoku. Ora iso ngapa-ngapa kok arep dadi bojoku lho. Iso ya. Piye? Isone kowe kuat ping pira? Jalukmu ping pira? Ya minimal 5 kali. Siap yo. Aja ta. Kowe iki waton ngomong. Kono. Kowe mau takon tak wangsuli isomu ping pira? Aku ping pira-pira iso. Iki nek tak Ngger karo kowe, ya? aku tiba tenan iki. Tok gento. Ya rene. Nang nggon jembar men omber. Ya. Sini nang nggon jembar sini wong ayu. Kene. Sah aku leh pira to, Sah? Oh iki tenang wae akeh banget. Aku Wis semangat, sing penting semangat. Iki soalnya iki modalnya nekat. Hati aku rada mikir iki. Ya kudu nekat wong jeneng wong seneng kok. Nek aku ora seneng nek ana wong nekat.
Engko suwe-suwe seneng. Aja ta. Kowe iki ming No. dipenakke kok. No. No ki apa? Iki mbok. Ih. Tembange bacotke. Tembange. Lah iya, no ya. wae. Iya, iki ming nyosor ae kok bebek. Nembang Nembang sik kono. sing laras. Ha iki le ngarani pas e arep nyosor ngono e. Ayo sepiro? Sepiro Ken? Duh wong ayu leganono rong to mami. Iki lho gelem ngalih ya niki. Padha wae lek kena-kena. Solikin, solikin. Ya Riza, ya Riza. Hei, liyane dong guyu tok duit aku susah lho iki. Iki jenenge ibadah budaya. Kowe kudu tulus ikhlas membuat orang bahagia. Aku ya menggah-menggah tenan lho iki. Oh. Iki nek ora nggo tenaga ekstra, iki tetep kena tenan lho lambene iki. Ya ora apa-apa, Kena ya ora apa-apa, aku seneng kok. profesionalitas. Iki dhuwur solik dhuwur gentol ngisor janu ya padha wae iki. Medeni kabeh. Aja ta. Aja kin, aja kin. Aja to. Jangan. Sun ka sondan ujung wong ayu. Piye iki? Aja ta iki nek cekeli Piye? Kepiye? Kowe mau muni piye? Cakepane piye? Sun ban pekeh. Hah? Apa? Aku arep mbok pekeh. Tak gendong ngono lho. Aku nek sakmene mbok pekeh, terus piye? Mongko nek dipekeh iki digendong nang kene. Heeh. Terus piye? Ya coba sikik yo. Gelem ya? No. Ora gelem? Mah, Ora gelem tenan? awas bokong. Janu minggir nu. Tak kurepne iku. Yo gek diplayonke banter. Gah, wegah. Gento. Ora rampung lho. Kok iya. Tak kandhani. Anggo alus-alus ya. Ket mau kok meng dikandani mbok terus dicoba. Oh, praktek ngono lho. Tes. Kok sik ta? Aku ki menggah-menggah tenan ya. Piye? Aku gelem karo kowe. Tapi nah. aku cukupno kacang kae sik. Yo, siap. Ya. Nya. Tok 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 tok. Iki wis tak jikoke kacang lho. Iki wis lunga ceritane. Apa permen bae. Aku sing tuku kowe sing ngemut. Iki etok iki Mbak Tatin wis ra ketok. Ketoprak goblok. Piye? Kowe iki aktingnya iki. Aktinge Mbak Tatin wis Aku wis mlebu lunga kori. tinggal lunga. Lah kowe goleki aku lho. Tobonge iki ning kene kok malah Kok mlebu mau darat. nanti yo diucek ngono kok malah dikeki tekan kene. Ora Kang Sen. Ora njok mlebu rono ning kene lho. Neng endi? Kene. Oh, Pentase ning ning kene kono to. tobong iki wis mlebu. Sekarang ora Kang Sen, sesuk neh Kang Sen. Iki terus Kowe goleki aku. Ketemu nang ngono ki. Lah kayak Ayo padha. Lah, kok Aja oke. padha wae. gini nang kono kowe, Blok. Mbak Yu. Kene rene yo. Ngapa kowe nang kono ki? Wah, Jan. Tuh, iki ana sinden kok nggawa tabuh drum barang. Aku ya. Ya. Pisan wae. Tabuhku nang kene. Ya. Ladenono ya. Ora gelem tenan. Tak peksa nek ngono. Aku ki wegah wong iki. Aku ki lunga kok. Wes kudu gelem. Gelem ra gelem. Kowe iki ngapa? Men saya cetha. Cetha kaya aku gemang. Engko nami ikur cilik. Tak goleke sing gedhe. Ndi? Wis gedhe. Wis ora gelem tenan. Mah, Yo Tri, seseke Tri. Wah, Jan. Ya Pak Ibu, Pak Ibu, Pak Ibu.
warga laras saking Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang diparagakaken dening Solikin lho bayaran ora? Lah ya rene. Mbak Tatin bayaran ora? Oh, jelas no kemeringet ya. Nah, ini rada saru iki. Dadi nggone Solikin tak suda nya Solikin 200 wae. Rada saru. Wes kono. Mbak Tatin Woi, wis rampung. Mbak Tatin 300. Malah kena tenan ya sing iki. Aku ra siap. Nya 300 ning aku arep takon. Kah aku sa wis delokan keringetku lho sa. Ayo aku arep Sak takon. jagung-jagung. Sapi kae munine apa? Munine gelem. Kene, Ora sapi kok muni gelem ra ono. ya sapiku gelem kok. Sapi muni gelem. Gelem ngono. Ora sapi kok muni gelem. Lah muni piye? Mo. Ya kene nek mo. Kene. Kene. Tak andani. Mas kandhani apa ora krungu? Tak kandani. Kowe wis tau rung wewe karo warga laras selama ini? Kerep ya? Kapan? Teko Pak Egul. Sopo Pak Egul? Oh. Wis tau rung Mbak Tatin ngenai warga laras? Rung. Lah. Aku wingi badan wis ngenai bingkisan lho. Dinggo warga laras. Kowe bintang terkenal lho, bintang yang ada di Jogja, Magelang, Jawa Timur ngono. Wis tau rung ngenai warga laras kira-kira? Urung. Lah iya, lah saiki kira-kira sebagai bintang terkenal, kepedulianmu nggo kanca-kanca. Aku tidak peduli sama kanca-kanca. Wis ben do mikir karepe dhewe-dhewe. Ngono. Heeh. Nganu ngono kuwi karo kanca-kanca. Heeh. Tetep nggo kowe. Soalnya mereka ya ora mikir aku lho. Oh. Ayo wis, Dadi adil. nggo kowe. Heeh. Tegel kowe. Tegel lah. Wah jenenge Tatin bali neh. Nek tak tambahi kowe tugu bekas moro bar iki. Nganti menggeh-menggeh. Ya. Penyuwunane tetep Mbak Tatin nih. Tak tambahi neh, tak goleke. Tak goleke weruh. Kuwi wae yo Mas yo. Wah. Kowe ya oleh lho. Ra apa-apa gembrobyos ning nggo kanca-kanca kok. Nyambut gawe bareng-bareng. Nyambut gawe piye kono ming do ndelok Mosok kon joget. Wes nyang kuyung lho, nek ra guyu, kanca-kanca ra guyu ra gayeng lho. Iki muni ayo ming guyu mosok kon joget berarti pengen joget iki. Oh lah iya. Joget Ya, Mas Keswan ya munggah ya, gubuk asmara karo Mbak Tatin. Yo, Ndang kowe milih terkenal apa ora? Dalange puyer. Yo, gubuk Dalange asmara. puyer. Di duetke wong loro. Ayo ngadeg, iso ngadeg ora to? Asem. Asem ngono. Iki benike nanti, sing isor benike nanti. Ilang. Lah bojone piye kok ora benikke? Nek tak jikoke benekmu sik. Oriza mesti ayo. Ya, Mbak. Ya, gubuk asmara nembang wong loro. Langsung ya. Yo gah. Bawa. Nek langsung balekke 100. Balekke 100. Kowe bawa wae ya oleh 100 to. Nah. Guyu mau terus digawean dhewe-dhewe kok. Nek aku bawa ya temu aku 100 ditetatin mau. Iki apa? Aja. Aja dong. Ya, nyingkar-nyingkur. Wong loro ya. Sing Nying, mesra Tin. hah? Sing mesra. Piye le Mas Ra? Ayo wis totok maneh iki awake dhewe pasangan serasi lho. Totok maneh iki bahasa endi? Totok men. Tok mane. Ya dhewe-dhewe Mane totok blek-blek, maneh. mane-mane. Nyik, kok cedak-cedak aku ngapa sih? Kangen ya aku Tin lho. Loh, iki mar ketoprak meneh. Ora ya. Heeh. Ya. Yang kedua. Nyingkar. Nyingkur. Wiwitane nyingkar. Bener kayak kamerane siji ra ketok. Heeh, ya sentimen ya ra apa-apa aku ketok sithik. Sing ketok mung wedok etok, ayo sing lanang rasah ketokke ngono apik. Nyingkur. Raiku nang kamera ireng banget. Lagi ngerti apa nek ireng? Kaya telek cecak ya. Ha ta? Ireng putih ya. Kowe kuning Tin. Kuning apa?
Awakmu kuning. Terus Apa awake kuning ki apa? Kok telek sapi. Tak yo arep lit muning. tak teleki lho memang ngono ki Ora carane. apa-apa. Yuk, Yuk nanti. nembang. Ya kowe. Apa? Lingsem. Lingsem yen ke mutan. Sing mesrake nek kene wong ayu ngono kuwi. Ngapa? Kalau dia nu budala. Eh, Bu, Kaya kae lho sing mesra ngono kae lho, karo dirangkul kene wong ayu. kene-kene Wayu. Nah. Tak lapi apa? Ya. Ya, wah lah jadi bathuk kok le. Ah. Jembar iki keringet ya lah. Kowe lah medhu nang pipi, Ngalah. kowe lah nang janggut. Hop. Waduh nang gulu. Ning gulu. Wis bar kuwi mandek. Kok mandek? Masa banyu kok munggah gunung. Walu yo. Walu ya digolak. Ya kayak kowe genti. Lelampahan kangka wuri. Yuk, Barang. Tresno Tresno tulus nadyan nadyan ingku buk as moro. Punten iki kula. sampun. Ya ora no tetep sing celuk Mas Keswan yo. Yen liwat aku kelingan terus yo. Bubuk kae biyen tak goleren ngecaka kebak pisan warna abang tanda kasih sayang senangi gubuk asmara miyen kae tak antem tresno tanapu bentar tanpa paso bet aboti ketaman asmara Bukae impanawati wiwit biyen tumeka saiki Kupuk kae kebak cerita ayah wengi nganti kaget rina Kok ora paus, biasanya paus tangane ning ngarep loro. Mboten wani niki paus. Biasanya Bante Jinadam kuwi senenge Pak Gareng Semarang. Lah iki Pak Gareng Idola, Semarang ya. kan ra eneng. Dadi yo ganti Keswan Semarang. Semarang ora nek garenge sakmene pringe pring petung nutuk Tiba. gundulmu. nek gareng kan rumahnya cilik dadi gapite ya cilik nek sakmene kok gareng kok ya pring petung Bu kowe kok dingaren iki pas prei. Seneng tenan aku nek warga Larasana kowe. ngapa tau dadakno ki ya kalau aku kan ngendi sing dhisik ngono ki lho Mas Ora saiki ki ngono. Sip. Berarti sesuk melu ya? kapan ta Ayo kapan-kapan. ora tau Mas Keswan Mayang maksudnya. ora tau main iki ngapa tau ya kan kok solikin wae lho tangane nglawe-nglawe tunggalane sapa iki sing Bekasi Kowe aku nyanyi, aku joget wae. oke ya Oke. Ya. Tin keringetmu dilangi sik, Tin.
Kuwi Piye goblok. toh? Ya, jeboke tisu. Catatan sak jroning ati. Datang luntur saya marna ati. Bagel tak. Aku kowe ati kabeh. Si aku ya sumuk ngelapi keringat barang sih ya. Tak entake keringete. Catatan sak